anyar iki. Berjumpa lagi bolo. Isi mangkat ngidul-ngidul kono. Rara karo sapa kae? Ciku. Oke no. Nunggu siapa? Ini. Lu lagi. Oke no, lama tidak berjumpa ini. Sampai lokasi bolo. Si anjing sudah dilepaskan. Karo kayak gini Mas Rosid kayak Ciko karo Rara. Oke tuh. Nyemplung bolo kayak Ciko karo Rara. Orang enggak mikir. Aku. Ayo kita. Ya Pak Bos, diglok. Kecil. Nyemplung meneh. Biawa angel tinggalin iki. Lha iya. Wah, sangkrah tok ngisor mak ya kan. Nyemplung meneh bolo. Nyemplung lek. Kena bolo. Poin. Mantap. Oke, baik. Maju. Sini. Ngene ora to. Satu. Wes. Nyemplung bolo. Ya, Pak. Tak regul di anyar ya. Tondo-tondo. Muga-muga ae regule. Brang-brang mambu duit. Bening. Paling gerowong kuwi ya. Kowe dulu paman. Endi. Ning kono enek, Pak. Kecekel iki, Pak. Oke baik. Poin paman. Oke no. Wah ngeleng sih paman. Cek dulu. Yo muga-muga iso diakali. Boh kewane sepiro. Tinggal paman, terlalu kecil. Tertangkap kecil mas. Masih mulus ya ini ya, belum tergigit ya. Nah ini mau di apa kan mas? Rilis ya, biar besar dulu. Oke no. Oke. Ya rilis saja. Oke. Salam apa mas? Salam apa? Salam lestari. Oke baik. Oke baik mantap. Oh, tak ngarep ya ngono kuwi kok. Oke baik. Ambil dulu bola. Kayak Rara kambur neng dhuwur kae bola. Kambun nggon wit kae. Siko neng isor kono.
apa menek wae paling. Rara keras meneh. Pokoknya daerah kono kuwi bolo. Oke bolo, mantap. Banyu men. Lumayan kayaknya. Raramu tapi jegoki ning dhuwur kono iki, Pak. Kon wit gede. Oh, iya. Wit gede tebing kono wite langsung. Nek kuwi mesti dijegoki Ciko. Ciko. Heeh. Mesti dijegoki Ciko. Beda. Taran dhuwur kono. Sik madang sik. Rene. Madang sik. Rene Cil, madang sik Cil. Madang sik. Iya, Bret. Apa iki calon apa iki? Jam makan. Sekotak, Nduk. Istirahat dulu bolo, tutut dulu. Ya nek iki. Ngene tulung-tulung lho. Lanjut lagi bolo. Yo, sekarang. Ayo. Ayo. Apa tuh? Nyemplung ba? Nyemplung. Mbok gede wae cilik. Buka kabeh. Kiri. Tuh semak si Acil. Sikat. Lebu. Ngeblong. Kita kalau. Yo. Nyemplung bolo. Nyemplung biawak dua bolo, sik bolo. Sik, bahannya buket kabeh. Cek nang dhuwur. Ki. Biawak Melayu kok, Cuk. Biawak Melayu. Sate iki dah. Mosok ora nek sing kena. Sikat ku. Sikatan dhewe. Oh ya iki. Iki podi ya. Nambene mau ya. Beh. Melayu ngerong bolo. Ciara, leburi. Bolo mah ngeleng iki. Halo, wong nang isor kono galo. Madu ae kok ngono. Sulit untuk diakali, wis rasa diobong-obongan. Nyemplung. Sikat. Ya moga-moga bisa kena. Sambil menunggu hasil. Kesan pesannya berburu hari ini gimana, Pak? Sangat melelahkan. Iya, karena banyak yang luput ya. Banyak yang lolos. Yes, apa lah ya. Celengan jarene wong-wong. Ya kan dikesan pesan ra, Bos? Wis lah. Oke, Mas. Iki OTW mulai iki bolo. Oke. Dua Cil. Cil. Mas golek apa ngetan? Golek garangan kok. Cil. Cil ini. Yang ditunggu-tunggu.
Telah kecil. Rene. Oke, baik. Ya bola iki OTW pulang iki. Tara sapa Ciko Acil. Ini papat. Wis ngono ae bolo. Iki lumayan rodan ya. Mas Alis masukkan jog ini kowe. Oke no. Kesan pesan nih Rari. Jangan lupa apa ya? Jangan lupa subscribe. Oke baik.